Ya, hari ini ada acara lamaran gue rombongan iki di stasiun, guys. Isine iki apa to iki? Iki sini apa? Oh, ana cincin, ana bu sembarang kelir. Guys, oh, ana cincine, ban. Ini cincine karo kalunge jare wake temen. Kopi. Oh, wih, si melok iki wake, guys. Don. Diserba karo wong iki di stasiun iki, guys. Wake temen iki. Jajos iki, guys. Sampai gue jajan loro-loro iki. Kamu gak abot sampean, sampe gak abot. Iki buatan tau abot. Gue loro-loro wong-wong iki to. Jajan iki wake temen to. Iku loro pisan. Iki loro pisan. Terus wong iki dhewe stasiun gawe jajane wake, guys. Iki piye? Wo si bocil ini, iku juga bocil. Ini istri saya bawa apa juga? Bawa kue. Waduh. Wong iki dhewe stasiun gawane wake-wake, guys, wapi-wapi. Wah, padahal nang burine iku ono emas-emasan, ono kalung, ono cincin. Ini wah, sumbangannya gue gede, guys. Wah, mantap ini, guys. Kan gak apa-apa, Vi. Kan gak apa-apa, Vi. Aku gak banana chip tapi hilang, San. Tadi gue sembako, Pak Rute Sopo. Iki, Bu. Pakai temen, guys. Yang... pokoknya wong kidul tasir iki jos-jos gawane. Mbak sampean gawa apa kok wabut temen, Mbak? Ya, Bu. Sampean gawa apa kok wabut temen, Bu? Sembarang. Wis jelas iki wis. Pokoke aja sampe sak ana wong gak nggowo jajan nang kene. Kabeh kudu nggowo jajan. Nek wong kidul tasir iki kudu ngene, guys. Wis pokoke meskipun desa wong kampung tapi jagoane apik-apik, guys. Wah, mantep iki, mantul, guys. Wah, iki sing Pak RW ini teko nggowo apa, Cak? Mantep. Wah, cilik-cilik nggowo pisan iki. Waduh, cilik-cilik nggowo pisan. Halo. Mantap. Wis wis iku lanang-lanange akeh pisan wis. Mantap iki. Nggowo pisan, guys. Wis. Tadi piye? Dipangan dhewe ta tadi? Siap. Ya, dhewe iki. Apa dari Malang? Apa ya? Lepon-lepon. Ngantar iki gitu jadi. Apa mau kok tetelno? Wis mantap iki, guys. Wis saiki iki lemah bu. Dan terku sopo.